Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis ta'lim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya yaitu nikmat sehat dan waktu luang, sehingga kita bisa hadir di majelis ini. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, bahwasanya banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut, yakni nikmatani mabunun fi ma katsirun minan nas asyatul faragh. Ada dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Kemarin kita masih membahas sekarang pembahasan yang ketiga masih dalam bab birrul walidain wa silatil arham. Kita masih membahas silaturahim. Silaturahim luas sekali pembahasannya. Bahkan kemarin pernah diterangkan bahwasanya menurut Ibnu Qudamah silaturahim itu sampai turunan kakek keempat sampai keempat kemarin sampai opo wareng toh opo niku nggih. Jadi tapi sing sahih niku mboten, pokoke sampai turunan sampai keberapapun, yang penting kita tahu bahwa itu masih ada hubungan famili dengan kita masih disunahkan untuk bersilaturahim sebagaimana nanti di belakang yang jauh masih ada bab hadis yang menerangkan tentang bahwasanya silaturahim itu tidak hanya keluarga dekat saja, keluarga jauh pun, bahkan keluarga dari besan pun masih disyariatkan untuk bersilaturahim. Ngoten nggih. Sampai hadis nomor piro? Nomor piro? Masalah kemarin orang tua niku nggih yang terakhir. Sing terakhir ja'a rajulun niku nggih. Nggih ja'a rajulun sing sakniki wa fi riwayatin dereng menawi. Sampun. Saiki wa anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala raghima anfu. Sampun. Oh, tok endi ya? Sik tak golekane. Oh iya wis tok kene ya gak anu. Bon. Wa an Abdillah bin Amr iki sing terakhir kemarin nggih. Nggih, kula malah niki nggih, mari niki wa fi riwayatin dereng nggih. Mohon dimulai niki mawon nggih.
Wa an Abdullah bin Amr bin al-As, den riwayatake saking Abdullah bin Amr bin As. Iki masih membahas masalah silaturahim. Ini silaturahim yang terdekat, yakni orang tua niki. Radhiyallahu anhuma, radhiya muga-muga ngredani sinten Allah anhuma terhadap nggih Abdullah bin Amr bin As. Kala ngendika sinten Abdullah bin Amr, aqbala madhep sapa rajulun wong lanang ila Nabiillah sallallahu alaihi wasallam maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sinten rajul, ubayyu ka bai'at sapa ingsun ka ing panjenengan wahai Rasulullah, alal hijrati ing atase hijrah, wal jihad lan jihad. Abtagi amre sapa ingsun al ajra ing ganjaran minallahi taala saking Allah Subhanahu wa taala. Wahai Rasulullah, aku berbaiat kepadamu wahai Rasulullah untuk hijrah dan jihad dalam rangka mencari pahala Allah Subhanahu wa taala. Ada seorang laki-laki datang kepada Nabi berbaiat untuk hijrah. Bukan main-main untuk hijrah nggih. Mulane sampean saiki misalnya kenal sunnah nggih, kok pengen hijrah tempat misalnya, padahal sampean masih punya orang tua, wong tuane keberatan nek sampean hijrah, sampean harusnya jangan hijrah dulu. Kan ngoten. Aja maksakan aku pengen ning gone lingkungan pondok pesantren sing wis kenal sunnah, ngene ning kono ibadah penak ngaji perek. Tapi wong tuane sampean nang omah karo wong tua loro tuwek-tuwek tok, nggih mbok tinggal hijrah. Wong tuane sampean susah mesti susah, gari do nggih. Nah ini perlu dipertimbangkan, ojo anggur kenal sunnah terus merek ning tempat sunnah, ndelok keadaan masih ada orang tua ndak. Ya meskipun orang tuane niku apa iku masih dua-duane nggih. Mesti bapak isih, tapi nek wis tuwa utawa keberatan ditinggal anak isian, nah, maka jangan ditinggal, iki termasuk di situ nggih. Iki wong tuane ape ditinggal hijrah, ditinggal jihad nggih. Berharap ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Qala moko ngatuk matur nih. Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi, fahal apa to iku laka kedue sira min walidaika nggih, saking wong tuwa loro ira, ahadun nggih, iku min walidaika iku saking wong tuwa loro ira, ahadun utahe salah sijine hayun kang urip. Apa to salah sijine wong tuwa loro nemi isih urip? Kala matur sinten rajul, naam nggih, bal bahkan kilahuma karo-karone tesih urip wae Rasulullah. Isih urip karo nggih. Kala ngendika meneh mokor siji malah gak oleh ditinggal. Kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatab tagi apa to amrih sira nggih, apa to amrih sira al ajra ing ganjaran minallahi taala saking Allah taala. Apa kowe golek ganjaran saka nggone Allah Subhanahu wa taala? Kala ngendika sinten rajul, nggih wahai Rasulullah, naam. Kala matur sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farji mongko bali sira ila walidaika maring wong tuwa loro ira, faasin nggih. Mongko gawe bagus sira subatahu ing ngancani wong tuwa loro ira nggih. Ape budal jihad, ape budal hijrah nggih. Kandha ning gone Kanjeng Nabi nggih, ape budal hijrah, ape melok jihad, ninggalno wong tuwa loro nggih. Sedangkan wong tuwa lorone iku Rasulullah ngerti nek wong tuwa lorone keberatan ditinggal hijrah, ditinggal jihad. Maka oleh Rasulullah ke pengen leh ganjaran, nek pengen leh ganjaran balik ora usah sida hijrah, ora sida jihad lah, baturi sing apik wong tuwa loro nem. Nah kan ngono. Mulane kenal sunnah lah, ojo langsung terburu-buru hijrah pindah tempat. Ketika kita masih punya orang tua, lihat dulu apakah orang tua kita keberatan atau tidak nggih. Iku penting nggih. Dan justru ngumpuli wong tua dengan baik itu termasuk ganjarane nggih disetarakan oleh Nabi nggih, senilai hijrah dan jihad kan ngono. Lebih baik nek pengen golek ganjaran balik omu muleh nggih. Banyak sekali hadis iki termasuk ning kene wa fi riwayatin iki wa hadza utaiki hadis muttafaqun alaih nggih, Bukhari Muslim. Wa hadza utaiki hadis iku lafdzul muslimin, lafate Imam Muslim. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat liyane lahuma kedua Imam Bukhari wa Muslim utawi lafat jaa teka sapa rajulun wong lanang. Fasta'dzana mongko amri izin sapa rajul hu ing Nabi fil jihadi ing dalam jihad. Faqala mongko matur sinten Kanjeng Nabi, ahayyun walidaka, apa to nggih iku isih urip walidaka utahe wong tuwa loro ira? Qala matur sinten rajul, na'am nggih. Qala matur sinten Nabi, fa fiha fajahid, mongko iku tetep ing dalem wong tuwa loro ira, fajahid nggih.
iku ana jihad, yakni jihad dalam rangka apa? Nemen-nemeni nono sira nggih bi khidmal waliden, bi khidmah waliden. Khidmah ning gone wong tua loro itu termasuk dihitung jihad. Lho kan ngono. Dan ini Rasulullah ngerti tidak semua orang yang punya orang tua gak boleh jihad mboten. Rasulullah ngerti bahwa di antara sahabat-sahabat yang ingin jihad ono di antara mereka orang tuane sing keberatan. Ngoten. Keberatan dalam arti mungkin wis gak kuat mergawe, gitu anak satu-satunya, ngeten nggih. Keberatan. Bahkan yang riwayat liyane iku seorang laki-laki apa izin ikut hijrah dan jihad kepada Rasulullah nggih. Ternyata takoki, "Wahai Rasulullah, aku iki mpe melok hijrah, melok jihad dalam keadaan wong tuaku nangis tapi tetap tak tinggal hijrah, tak tinggal jihad." Oh, ning riwayat Imam Abu Dawud. Nah, itu termasuk indikasinya nek wong tua keberatan. Lalu sahabat Nabi akeh sing di wong tua tapi akeh sing melok jihad karena orang tuanya tidak keberatan. Mungkin tadi wong tuanya sehat. Yang kedua mungkin bukan anak satu-satunya dan lain sebagainya alasan nih. Nah, iki ning riwayat liyane apa? Riwayat liyane iku wong tuane nangis, tetep ditinggal dhek imane wis kuat. Kaya ngene iki misale wah iki sunah tenan. Ahlu sunnah wal jamaah, jalan kebenaran wis aku berhijrah budal merekne pondok wong tuane padahal nangis ning omah ngono. Tunggale ngono iku misale. Itu ndak boleh ngono, ndak boleh hal yang seperti itu ngono lho. Iki kono zaman Nabi yang ngono wae Rasulullah wong tuaku nangis tapi aku pemelok hijrah, pemelok jihad. Jare Rasulullah piye? Irji alaihima, balik ning gone wong tua lorone sira nggih. Fathikhuma gawe wong guyu wong tuane loro sira mau kama kaetahuma kaya dene oleh sampean gawe dekne nangis. Piye itu kon mulai menghibur piye sithik wong tuane guyu meneh. Ngono. Jadi hijrah padahal iki hijrah zaman Nabi, hijrah mbek jihad bener-bener melawan orang kafir. Nih hijrah wong saiki, hijrah tempat dalam rangka belajar kan dalam rangka menghindari menghindari fitnah di masyarakat saja. Nek biyen fitnahnya dipateni padahal fitnahnya perang, saiki gak perang ae kok. Nah, jadi jangan buru-buru hijrah meskipun mulane di sebagian orang iki ono nggih sing hijrah itu lebih baik dari dia, bagi dia ono sing hijrah itu buruk bagi dia. Ya iku mau ninggalno wong tuane sing nangis memang buruk bagi dia. Mergo tidak ada kebaikan sama sekali nggih. Tidak ada rahmat sama sekali wong sing memutuskan hubungan terutama kepada orang tuane tinggal ke dalam keadaan nangis mau. Gak ono gak diputusno karo Allah, yakni diputus rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Rahmat itu apa? Ziyadatul khair utawa iradatul khairi li ahlihi. Allah menghendaki kebaikan ning gone wong sing dikei rahmat. Nek sampean rahmate diputus karo Allah, tidak ada kebaikan sama sekali orang yang memutuskan tali hubungan silaturahim, terutama kepada orang tua dan anak-anak. Gak ada kebaikan untuk diputusno karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane bahkan meskipun orang tuanya kafir, gak boleh diputuskan. Zaman Nabi ku banyak kejadian sahabat yang orang tuanya kafir. Dan banyak penaklukan kota termasuk kota Mesir ditaklukno itu ketika ditaklukno penduduk Mesir dikongkon tetap umat Islam harus menjalin hubungan dengan baik karena di Mesir itu ada famili jauh padahal masih disuruh hubungan baik meskipun dia belum masuk Islam. Ngono. Sampai seperti itu luar biasa atau Islam itu. Soale Islam iku asline nek ambek wong kafir asal gak kafir karbi nggih. Tetap harus ada hubungan baik nggih, bertetangga juga baik nggih, hubungan silaturahim juga baik. Apa meneh Pak sampean Pak keluargane gak padha manhaj ngono wae. Oh, padha islame sikan malahan nggih Pak nggih. Nggih to, awak dhewe kadang tukaran beda manhaj padahal lagian. Padahal iki beda akidah, iku pun masih disuruh menjalin hubungan baik nggih, asal tidak memerangi nggih. Asal tidak memerangi, meskipun keluarga nek memerangi sahabat Nabi dulure dhewe perang ning medan perang. Ngono nek memerangi syaratnya nggih, nek gak memerangi tidak ngoten. Sahabat-sahabat Nabi ku nek perang berhadapan mbek palike, berhadapan mbek misanane, berhadapan mbek dulure, anak sing berhadapan mbek anake. Nek medan perang, berhadapan mbek bapake iku nek medan perang, nek memang memerangi. Nek gak memerangi mboten, keluarga kita gak memerangi paling mokor nyatru ngono wae kan. Ya kita harus tetap berbuat baik. Nyatru di samping nyatru dia masih orang Islam. Sehingga apa kemarin? Nek disatru berarti diputuskan hubungan tali silaturahim kan? Maka kita sambung. Dia kalau tetap nyatru kita sambung terus. Kita tetap ditolong Allah Subhanahu wa taala dan dia mendapatkan dosa dari Allah Subhanahu wa taala akibat disambung gak gelem niku wau. Ngono. Enak toh? Ya, jadi irji terus Nabi alaihima mulai ning gone wong tolor sampean. Fathikhuma
gawe wong tua loro sampean mau guyu kama abkaitahuma kaya dene oleh sampean gawe nangis. Mulane sampean nek tau gawe susah wong tuwa kudu apa tobaté gawe wong tua sampean guyu ngono. Men guyu. Nah, itu masalah wong tua, yakni apa? Menjalin tari silaturahim yang paling dekat, ya ini orang tua nggih. Wa anhulan sangking nggih. Lan sangking niki malih nggih Abdullah bin Amr bin As malih. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika sinten Nabi Muhammad kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al wasilu utawi nggih. Laisal wasilu nggih. Laisal wasilu laisa ora ana. Apa al wasilu nggih. Wong kang hakikate sempurnane wong kang nyambung tali silaturahim ngono panjang artine nggih. Laisa ora ana apa al wasilu hakikate wong kang nggih. Hakikat dari sempurnane nggih wong kang nyambung tali silaturahim iku bil mukafi'i kelawan wong kang males nepung. Wong kang bales, yakni sampai nek didolani bales ndolani. Iku juga apa menguatkan tali silaturahim, tapi hakikatnya bukan seperti itu. Hakikat sing sempurna gak ngono. Walakinnal wasilu lan tetapine hakikate sempurnane nyambung silaturahim nggih, wong kang nyambung tali silaturahim iku alladzi wong idza qata'at nalikane pegot putus apa rahimuhu nggih. Apa rahimuhu tali silaturahime alladzi wasola mongko nyambung sapa alladhiha ing rahime mau ya ing kerabate mau rohul Bukhari. Dadi hakikate iku sampeyan nek diputus sampeyan nyambung meskipun sing nyambung gak gelem nyambung, maka sing gak nyambung berdosa, sing gelem nyambung terus meskipun ditolak dia mendapatkan pahala dan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong sing gak gelem disambung gak ngarah bahayani ning gone wong sing nyambung. Asal dia selalu nyambung aja purik. Mbok sambung gak gelem sampean purik, sampean ditinggalno karo malaikat. Tapi nek sampean tetap nyambung terus mesti gak ditampa, kemarin hadis yang kemarin nggih. Sampean nyambung terus padahal gak ditampa, maka sampean tetap ditolong malaikat untuk menghadapi wong-wong sing benci mbek sampean. Benar. Jadi Islam ngajarno dadi wong apik tenan. Kok gak apik piye ya sampean misale batik sampean nyatru terus mbok sapa tetep pancet merengut. Wis sampean isih diharekno kon nyopo terus. Kon apik terus. Ora kon bales, nggih. Ala aku yo iso nek mokur ngono ae, aku ndak ra iso urip dhewe ngono. Nah, iku termasuk wong purik gak oleh. Nek wis purik ngono ditinggalno malaikat gak dibantu meneh karo malaikat. Ya tapi aja ngantek dadi wong sing nek wis disapa bateh terus gak gelem nyopo lho. Aja dadi sing kuwi iku parah iku padha mbek dikeki mangan awu panas. Jadi diibaratno mangan awu panas. Sampean disapa batheke nggih, hubungan putus disapa batheke sampean gak gelem jawab. Nggih, sampean gak gelem apik neh padha mbek mangan awu panas. Dosa, nggih, dosa gedhe nggih. Ya, jadi hakikate sempurnane nyambung silaturahim ya iku apa mang? Nyambung hubungan sing putus. Wa qata'at utawi lafat qata'at iku bi fathil qafi kelawan den fathah qafi. Wa ta'ilan ta'i wa rahimu utawi lafat rahimu iku marfu'un diwaca rafa. Iki masalah nahwu. Wa ana Aisyah taqalat lan den riwayate sang Aisyah qalat ngendika sinten Aisyah qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rahimu tawi ar-rahim. Yakni sanak kerabat. Iku mu'allaqatun din. Gantungake bil arsy ing dalam ars. Taqulu haling ngucap sapa rahim mau manutae sapa wong iku wasola lamun nyambung sapa mani ingsun sapa wae sing nyambung tali silaturahim nyambung kerabate wasola mongko nyambung hu ing man sinten Allah nek wis sambung piye nek sambung ada hubungan dekat
berkunjung dan lain sebagainya itu masuknya menguatkan nggih, menguatkan tali silaturahim. Iku juga sampean tali apa iku tali hubungane mbek Allah juga semakin kuat. Wa shala mongko nyambung hu ing man sinten Allah Subhanahu wa taala. Wa man uta sapana qata alamun megot sapa man ni ing ingsun yakni kerabat faqata mongko megot hu ing man sinten Allah muttafaqun alaih. Jadi diputus karo Allah nggih, diputus karo Allah yakni diputus dari rahmati Allah Subhanahu wa taala, yakni tidak ada kebaikan sama sekali bagi orang yang memutus tali silaturahim. Gak ono kebaikan nggih. Rugi sampean pula apa hijrah mang tandha hijrah ning gone tempat sing penuh dengan ahlus sunnah tapi ninggalno wong tuane dalam keadaan nangis susah, sampean termasuk ning kono gak ada kebaikan sama sekali meskipun sampean ibadah nggih. Ibadahnya meskipun getol nggih. Mergo apa? Mergo amal yang terbaik itu memang yang pertama as-sholatu ala waqtiha nggih. Salat nggih. Terus yang kedua terus Allah birrul walidain. Kenapa as-sholatu ala waqtiha hubungannya mbek Allah Subhanahu wa taala? Yang pertama kan Allah nggih. Terus yang kedua lagi wong tuwa nggih. Birrul walidain. Terus sapa meneh? Terus yang ketiga terus Allah al jihad fi sabilillah, lagi jihad fi sabilillah. Mulane mang cah lanang mang ape jihad fisabilillah kok ninggalno wong tuane langis karena Nabi dikongkon balik. Mergo sing pertama sing penting wong salat lima waktu terus birrul walidain. Sing wajib sik. Wajib ain nggih. Nek kaya jihad iku iso fardu kifayah nanti nggih. Kecuali jihad sing fardu ain nggih. Gak usah misale wong tuane nangis lah ya tetep jihad. Nek fardu ain misale kaya negara posisi wis dikepung musuh. Desane sampean wis dikepung musuh. Yo gelem gak gelem angkat senjata, nek iku jenenge fardhu ain misane, fardhu ain. Fardhu ain mboten napa-napa. Nangis ra nangis wayahe, mengko wis ape ditutuki wong ndak ada meneng ae kan ngono. Utawa wis posisi fardhu ain posisi wis ning medan perang. Kan gak oleh mundur. Iku wis fardhu ain dadi ini. Fardhu ain. Tapi nek himbauan hanya fardhu kifayah saja, maka tidak boleh apa itu harus izin orang tua. Karena orang tua itu apa itu birrul walidain dulu baru jihad. Terus Rasulullah SAW yakni ayul a'mali ahabbu ilallah qala as-sholatu ala waqtiha qala tsumma ayun qala birrul walidain qala tsumma ayun qala al jihad fi sabilillah. Wa an ummil mukminina lan dene saking ummul mukminin yaiku rupane Maimunah bintil Haris radhiyallahu anhuma. Annaha sak temene Maimunah iku atakot nggih, merdekaake sinten Maimunah walidatan ing budak. Walam tastadzin lan ora izin sinten Maimunah yakni istri Nabi iki annabiyya sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maimunah iku bebasno budak, ora izin Kanjeng Nabi. Engko budak-budake dhewe. Dadi ora usah izin lah sah. Dadi wong wedok ngetokno hartane tanpa izin suami, nek hartane dhewe iku sah. Enggak apa-apa. Nggih. Sing gak oleh iku hartane suami, nek wis hartane dhewe gak apa-apa. Jadi asline ning syariat Islam diatur wong wedok duwe harta dhewe, wong lanang duwe harta dhewe, ora kaya wong kene wong desa ngono campur aduk ora roh iki bondone sapa. Iki nggonem iki nggonku, asline sing bener ngono memange, iki nggonem iki nggonku. Sing bener ngono pancen ngono. Dadi engko iso diatur ketika meninggal sing nggone bapake engko diwaris, sing nggone lanang kan diwaris bojone, diwaris anake. Nah nek sing nggonku sing nggonem endi kan gak jelas kan. Piye nek maris? Kan ngono. Sing bener iki ngono, jelas ngono. Iki sawahku, kae sawahmu, jelas. Misale sing wedok oleh sawah kanggone keluargane, sing lanang ya nggo sawah dhewe, iki sawahku, sawahmu jelas. Kan ngono. Harusnya memang ngono. Mulane zaman Nabi ku akeh ya termasuk wong wedok luwih sugih timbang karo bojone. Kan ngono. Kasus ngono ku akeh. Mengko wong wedok zaman Kanjeng Nabi ana sing saudagar kaya. Jual beli perhiasan, jual beli kosmetik ngoten niku. Wong itu zaman Nabi ku ana saudagar kaya kelas. Nen?
Tetep kewajiban nafkah. Heeh. Meskipun wong wedok iku wis sugih kaya raya, sing lanang miskin tetep kewajiban nafkah tapi sesuai kemampuan. Zaman Nabi juga seperti itu. Heeh. Kewajiban nafkah sesuai kemampuan. Nafkahi sing luwih sugih malah. Pancen dhek sing wajib nafkah. Kan seperti itu. Nggih mboten napa nanti wonten pembahasane. Nek sing wedok terusan mbandani sing lanang dikakeki dhuwit iku lain ceritane. Ganjarane gedhe wong wedok sing model ngono iku. Ganjarane double. Nggih, ganjarane double. Tapi secara hukum sing lanang wajib nafkahi sing wedok meskipun dekne iku kaya raya. Sesuai kemampuan. Oh, kasus ngono ku kathah. Antara sing wedok tetep ahli warisnya ya anake. Iya to? Ora lanang kok. Gak lah, ya anake bareng ae. Ngene meninggal, di umpama sing wedok meninggal ya di Maksudnya kan hasilnya dhewe-dhewe. Heeh. Umpama meninggal ya dibagi sesuai waris. Kaya dene misalnya sing lanang meninggal kur saithik bondone sing dindum ya saithik kan ngono kan. Oh no lho. Jadi harus jelas nek iso kaya kita iku harus jelas sampeyan anak-anake awake gak bingung. Ngono lho, gak bingung. Nek saiki kan gak sing lanang mati wis gak dindum. Perkara apa? Perkara yo langsung muga bojone isih kan ngono kan nek saiki. Nggih to? Sajane gak ngono dibagi, anake juga dibagi. Dibagi dalam rangka apa iki wae anak iki kok jadi tabungan untuk dia dewasa nanti kan ngono. Ngono harus jelas saja nih memang. Heeh. Iya kan ngono nek saiki. Harusnya enggak begitu. Harusnya harta peninggalan sing lanang ki mau dibagi sesuai waris, ibu berapa, anak berapa. Nanti iki menjadi aset anak untuk pendidikan sampai dewasa. Bisa menjadi aset itu nanti asetnya atau diberikan ketika sudah dewasa. Tapi sebelum dewasa dikelola ibu gak ada masalah. Dikelola saja tapi harus ada rinciane iki nggone anakku sing iki, nggone anakku sing iki warisane bapake, harus ada seperti itu. Nggih, yang lebih baik seperti itu harus dirinci dulu. Nek kula nate usul, walah bondo saithik wae kok ngono. Nah, ya wis nek ngono. Maksudku itu bukan bondo saithik nggih. Maksudnya itu kita mempraktekkan ilmu, mempraktekkan syariat. Mergo sing hilang pertama kali iku ilmu waris iku akan hilang. Ada di Al-Qur'an iku surat An-Nisa niku nanti. Nanti buka lagi nggih kula mboten hafal masalah engko ibu ini apakah nanti ada anak atau tidak, ada anak laki-laki atau tidak nanti bagiannya beda-beda. Oh nggih. Nggih. Ada itu kula lupa rinciane niku. Nggih. Nggih, enten tersendiri kula lupa rinciane niku. Nggih. Nah, ya kok maksudnya kan biasanya mau nek sing lanang meninggal kan biasanya wis omah iki kanggo masak bojone masak tanah lebih. Dia bisa misalnya sampean duwene kuwi nek misalnya nek aku mati omah iki kanggo bojoku ngono nggih. Kan anake wis mboten badhe liyane. Iku nek bagi kudune saurunge meninggal boleh nek saurunge meninggal. Nek saurunge meninggal jenenge pemberian bukan warisan. Nah, nek wasiat iku nanti gak boleh. Nek wasiat itu berarti warisan. Kalau aku sudah meninggal iki menjadi milik ini ku warisan. Nanti aku gak boleh melebihi berapa itu? 2/3 nggih, gak boleh melebihi 2/3 seperti itu. Nek masalah warisan itu rumit nggih, kita harus buka kembali rumusnya nggih, pakai rumus niku. Rumit niku, ustaz-ustaz sing gede kadang takoki, "Oh, itu ada ahlinya tersendiri," biasanya malah ngono. Perkara takut keliru nggih nek gak bukan dhisik. Nggih. Jawabannya ngoten nggih, ada yang ahlinya untuk ngitung iku. Gak iso langsung mutusin langsung kok ditakokno kan. Duwe anak enggak, anake lanang, ana lanang to mboten, anake berapa. Nah, itu nanti baru dirumuskan. Dan yang jelas ada rumusannya seperti itu nggih. Mulane nek iso iki tanah iki nggone bojoku, iki tanah iki nggonku misalnya ngono harus ada nggih. Kalau orang tua mati itu dia punya anak
Nggih. Terus hartanya itu Diberikan anak-anaknya. walaupun itu nggak waris tapi Nggih, diberikan. Terus itu gimana? Juga berarti kalau juga sudah tidak waris lagi. ya ndak apa-apa sebenarnya, cuma iku mau yang pengalaman sing kula ngertos ketika orang tua masih hidup. Nggih. Harta itu diberikan anaknya semua. Ternyata orang tuanya lama nggak meninggal. Dan itu akhirnya orang tuanya ini bingung. Mergo anaknya iki wis gak begitu memperhatikan orang tua. Iku efeke. Yakni apa? Sing rumat iki lho, iren malian. Niku wonten. Heeh. Sing rumat iku iren, mergo harta wis dibagi kabeh, wis dikekno kabeh. Jadi gak ada yang diharapkan. Biasanya kan nek hartane isih paling gak umpama sampean pengen bagi ning gone anak-anak, paling gak sampean harus masih ada. Harta milik sampean pribadi itu harus masih ada. Sehingga nanti ketika sampean meninggal itu bisa untuk mengurus jenazah jenengan dan juga masih bisa dibagi ahli waris. Tapi ketika kita membagikan harta milik kita itu dalam rangka untuk menghindari ahli waris yang sekiranya mendapatkan banyak, tidak boleh. Ben tak entekno bondoku saiki saurunge mati, ben ahli waris kae oleh mokor saithik ora akeh, mergo bagiane kan dhewe nanti. Sing lanang kan 2, sing wedok 1. Oh, kenaan kok anakku sing lanang aku kan gak patek sayang. Nek pikiran awalnya di situ haram. Misalnya iki nek gak tak ndum saiki, anakku pinter-pinter ngaji kan, engko dindum cara waris, wah, kenaan anakku sing lanang. Padahal sampean sayang anak sing wedok kan. Nah, terus sampean ndum padha iku sampean haram karena sampean niatnya sudah salah. Nggih, niatnya sudah salah nggih. Yakni apa? Menginginkan agar warisnya sampean anak lanang memang gak oleh hak waris 2 bagian iki mau kan ngono. Nah, kecuali nek sampean hanya rileks saja, hartanya sik duwe wis tak ndumi iki wis nadinggo ben iso nggo modal ngmergawe ndumi kabeh, iku lain, boleh, Pak. Tapi nek tujuannya menghilangkan hak waris dari anak lanang sing nilainya double iku mau, tujuannya mengko sampean sayang mbek anak wedok iku mau, iku masuk kategori haram misalnya. Tapi nek sampean tujuannya wis dindumi kabeh padha ben dienggo modal cah, anakku dindumi kabeh iku lain nggih. Lain hukumnya nanti nggih. Sampean juga masih punya harta, misalnya rumah dan pekarangan masih punya miliknya. Mengko ning nggonku ana dindum sak omah-omahe. Gak ndek apa-apa melok anake, akhirnya ketelerek-telerek sing dibagi omah emang malah akhirnya gak sing rumat. Sing rumat malah sing gak dibagi omah. Iya, didum iku sak omah-omahe sak tempat sing dinggone wis dindum ning gone anake. Ternyata malah akibatnya anak tidak berbakti. Pas samne wis dikeki akeh terus berbakti belum tentu ngono lho. Masalah ini yang kono. Ternyata malah mboten. Nggih. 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 Ya enggak apa-apa. Nggih. Nek kesepakatan itu semuanya enggak ada apa-apa sebenarnya. Hukumnya cuma sebenarnya yang terbaik tetap dibagi, itu yang terbaik. Karena hukum Islam itu yang terbaik. Cuma nek kesepakatan itu enggak apa-apa, enggak berdosa. Wong anake wis sugih kabeh, wis gak usah lah omah iku ben dienggo. Lah omahe terus dipek sinten? Loh, enggak kan tetap harus menjadi hak siapa rumah itu kan wonten Pak tetepan. Nantinya tetap iku di hari kemudian tetap jadi masalah kok. Mungkin sampai kepada cucu. Enggih. Gitu. Ya. Kecuali nek ngene, ya wis Pak, misale dulure sampean, ya wis Pak, Mas misale omah iku wis sampean sing ngurusi, wis pek sampean, tapi aja dirubah ya seminggu kenang-kenangan selama kita masih hidup misalnya ngono, enggak masalah, berarti masih milih sampean, mungkin sampean meninggal tetap diwaris anak sampean kan ngono. Mego apa nek gak roh iki hake sapa? Nggih. Ponakan-ponakan somben iku pasti akan terjadi masalah. Mulane waris itu nek gak dindum pasti ada efeknya ngono lho. Pasti ada efeknya. Lah, begini ya, kadang-kadang Pak, mungkin sampean melihat itu ada kesepakatan. Melihat, tapi ternyata mungkin di antara saudarane sampean sing cilik mungkin padahal dia dibutuhan.
Dene ape muni gak setuju iku isin, malu, sungkan. Itu bisa. Bisa iku, wong sing dibutuhan. Anak bocah sing cilik misalnya nggih, anak sing cilik dhewe biasanya sungkanan. Sing menangan biasanya sing tuwek dhewe. Ngono. Nah, iku kasus di apa termasuk teman-teman kula niku kathah cerita sing model ngoten niku nggih. Kathah cerita sing model ngoten niku karena kesepakatan nggih. Bahkan ana sing dindum padha ternyata anake sing cilik asline gak sepakat cuma agak berani. Ya, berarti kalau dia ternyata nggak sepakat dan dia tidak berani, maka sebenarnya kakak-kakaknya mendolimi adike. Ya, berarti ada unsur kedoliman, meskipun dindum podo, ada unsur kedoliman di situ. Ya, ini dolimi adike. Adike sing lanang ngerti hukum waris, harusnya dia dapat bagian 2 oleh kakaknya sing tuwek dindum podo. Dia ini apa usul gak wani. Dan dia ini gak terima sebenarnya. Dan ini berarti kan ada unsur mendolimi yang lain. Oh, nek cara kula sebaiknya di apa dibagi dengan hukum waris nggih. Tapi itu memang hukumnya kenyataan itu begini. Kalau itu diwaris misalnya rumah itu dijual, terus nilainya dibagi dua. Setelah itu sejarah orang tua dulu menempati rumah itu sudah ada. Habis. Tidak ada. Anak itu tuh nggak tahu dulu rumahnya ayahnya, neneknya, kakeknya sudah nggak. Nggih, kula nggih mboten ngertos sok rumah kakek kula mboten ngertos. Nah, seandainya ada keluarga yang nggak mau itu hilang, harus ada dari saudara misalnya yang nggih noroki, nggih ta? Heeh. Sampean misalnya tak toroki iki wis, iki kira-kira haji kertone piro terus dibagi torokane kan bisa. Gitu. Itu terjadi di saudaranya istri saya. Jadi rumah dijual nanti dijual saudara, akhirnya ada yang menologi kakaknya, yang satu juga wajib dibagi. Nah, itu kan solusi juga. Berarti kan masih ada yang memiliki kan akhirnya. Nah, itu warisnya sumben wae anake kan ngoten meskipun nggih, rata-rata eman sejarah nggih rata-rata, tapi mboten sakjane mboten napa-napa. Kula griyane mbah kula nggih mboten ngertos sama sekali, bahkan roh tipake tok. Mboten sejarah rumah tangga, sejarah rumah orang tua wae wong sejarah tempat pohon Baitur Ridwan yang ditebang karo Umar ngoten kok. Baik, kalau dulu baik juga dibagi waris. Nggih, dibagi waris. Nggih. Nah, jadi sudah dibagi wis menjadi milik bulik kula. Nggih, kula mboten ngertos pun. Mun menjadi milik bulik kula nggih. Ibaratnya mun kasusnya kan kuatene kaya sing bae sing wedok iku menek dibagi kabeh ora diurusi to. Akhire omah kuwi sing ngene bojone sing wedok. Wallahu alam wis pokoke dipikir dhewe nggih. Iku yang jelas itu nek kula nyampaikan itu yang jelas yang terbaik nggih, yang terbaik ya. Sang penting duwe keyakinan yang terbaik tetap sesuai syariat Allah Subhanahu wa taala ngoten mawon. Dene praktek di masyarakat memang macam-macam termasuk praktek di keluarga kula nggih mboten saged nerapno ngoten niku masalah waris kok. Itu permasalahan itu banyak. Nggih. Bon. Jadi sampai sinten Maimunah nggih. Ana saat temene Maimunah iku atakot merdeka sinten Maimunah walidatan ing nggih. Amat budak walam tasta'dzan lan ora nyuwun izin sapa Maimunah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falamma kana mengko nalikane tinemu apa yaumuha dina gilirane Maimunah alladzi kang yaduru kang menggilir sinten Kanjeng Nabi yakni mubeng menggilir sinten Kanjeng Nabi alaiha ing atase Maimunah Nabi Muhammad menggilir istrinya nggih fihi ing dalem iku dina qalat matur mongko matur sapa Maimunah asy'arta nggih apa to pirsa panjenengan wahai Rasulullah ya Rasulullah ani satemene ingsun iku aktaktu merdekake sinten walidati ing budak ingsun kala matur sinten Kanjeng Nabi awa fa'alti apa to agawe sira yakni apa wis mbok merdekakno padahal syariat Islam sangat menganjurkan untuk memerdekakan budak gitu. Apa wis mbok merdekakno? Qalat matur sinten Maimunah, "Na'am nggih." Qala matur sinten Kanjeng Nabi, "Ama
Ilingo inna kisatan mesikira iku lau atoetiha lamun aweh sapa sira ha ing budak mau akhwalaka ing nggih paman saking ibu ira kana mongko ana iku doma luweh gedhe li ajrika kanggo ganjaran ira mutafaqun alaih. Oleh merdekakno budak iku ganjarane sik gedhe sik luwih gedhe apa iku seandainya budak iku mang mbok kekno Pak Liem ngono iku ganjarane luwih gedhe timbang karo mbok merdekakno. Ini kayaknya hadis ini setara bertolak belakang kayaknya. Napa maksudnya? Maksudnya begini, kan mestinya kan kita menganjurkan untuk Memerdekakan. Nggih, terus. memerdekakan kan harus Nggih, terus. sehingga punya hak. Nah, ini oleh Maimunah dibebaskan. Tapi Terus Nabi Nabi seandainya diberikan pada ibu. paman nggih, paman nih. Paman dari ibu. Nah, itu kan berarti kan masih melestarikan budak terus. Mau budak dimerdekakan kok malah ditegur oleh Nabi. Niki mboten masalah melestarikan budak. Masalahnya itu Rasulullah sangat ngerti, mengetahui bahwa nggih paman daripada nggih paman dari ibu apa iku Maimunah itu sangat membutuhkan budak tersebut gitu. Masih menginginkan adanya pekerjaan. Itu dibebaskan kok malah Nggih membebaskan itu pahalanya gede, tapi seandainya dikekno palike, jadi Rasulullah itu tahu kondisi palike sangat membutuhkan budak tersebut, gitu loh. berarti budak itu kan tidak bisa bebas-bebas terus kan. Ya iku Allah taala alam. Mboten to, mboten. Mboten dosa to. Kok dosa piye memang budak itu ada syariat budak kok memang. Cuma nek memerdekakan budak iku ganjarane gede kan ngoten. Memerdekakan budak. Karena iki maksudnya ngene iki kenapa iki dimasukno ning gone apa iku? Silaturahim nggih. Karena apa timbang mbok merdekakno alok mbok kena Pak Liem iku miskin butuh budak. Ngono maksudnya ngono. Jadi ganjarane iki luwih apik dikekno palike iku mang menurut Rasulullah iku nunjukno apa? Ganjaran ngekei keluarga iku ganjarane lebih besar daripada ngekei kemerdekaan nggone budak. Jadi misalnya ngeten lho, Pak. Maimunah ngekei kemerdekaan nggone budak iku sama halnya memberi harta kepada budak tersebut. Artinya harganya budak misalnya 100 juta, sama saja memberi budak tersebut uang 100 juta kan? yakni seandainya budak tadi diberi Maimunah uang 100 juta, terus kemudian 100 juta ini diberikan Maimunah, dia kan bebas. Kan seperti itu bayangannya. Harganya dia kan dia membeli sesuai harganya dia, menjadi bebas kan. Harganya seandainya 100 juta, maka apa budak imang kan bebasnya dengan 100 juta tersebut. Nah, Maimunah membebaskan berarti sama artinya Maimunah memberi 100 juta kepada budak tersebut. Nah, seandainya budak ini bokekno pamanmu, maka itu lebih baik, gitu loh. Lebih baik. Seandainya nilainya 100 juta sama halnya memberikan uang 100 juta kepada paman, itu lebih baik daripada memberikan uang 100 juta kepada budak. Logikanya seperti itu. Kepada keluarga sendiri lebih baik, itu loh maksudnya logikanya. Ini yang katanya, Nggih. kapan Islam itu katakanlah melarang perbudakan? Wallahu alam gak pernah dengar aku larangan perbudakan. Berarti kan masih diperbolehkan. Iya. Sampai sekarang. Iya. Kalau memang ada. Makanya besok sampai apa menjelang hari akhir akan ada perbudakan lagi. Ini praktek yang apa kalau ini tidak ada larangan ya. Nggih. Terus orang masih boleh menjalankan. Berarti contohnya misalnya di negara Arab Nggih. Nggih. jangan apa masih ada. Nggak ada, sudah hilang. Ya memang hilang dengan sendirinya. Bantu lho, Pak. Wis do merdeka kok. Lah ana budak iku seandainya tidak merdeka pun ditebus kan bisa. Sehingga merdeka budak iku tawanan perang, Pak. Akhirnya budak kan impor TKB dari Indonesia. Niku mboten budak niku, pembantu niku. Niku pembantu. Budak sudah tidak ada. Lho,
Ya bisa toh kan mereka misalnya bagi yang mempunyai keluarga, misalnya sampai di keluarga jadi budak, sampai di duit, sampai tebus kan juga nantinya. Dan juga ketika kafaroh sumpah dan lain sebagainya, itu disuruh memerdekakan budak, akhirnya budak habis. Nggih. Nggih. Ada larangan? Enggak pernah. Bahkan ada hadis, ada isyarat bahwa besok niku di menjelang hari akhir itu ada perbudakan kembali. Sebetulnya kan perbudakan itu kan sangat ditanda petik. Nggih. Agak mendolimi kan membatasi hak orang kan dijual. Jadi kalau TKW itu kan tenaga asli dan dia digaji dijual. Wallahu taala alam detailnya kula deleng mempelajari Pak nggih. Ya, budak itu dari tawanan perang, Pak. Nggih. Dia kan bukan hasil papasan perang atau dia kan umur akhirnya kan jadi budak. Itu bukan hasil papasan perang, tapi karena nggak jadi budak. Tapi kan nggak jadi budak. Nggih. Wallahu taala alam nggih, mungkin pembahasannya mungkin dereng detail kula masalah niku. Yang jelas itu ada syariatnya karena apa itu dari tawanan perang nggih dulu nggih. Bahkan dibagi ketika ada peperangan nggih. Lah nek sok mben mungkin ana peperangan model seperti itu mungkin seperti itu nek gak ditebus karo negarane. Misale Indonesia mungkin perang bendi ngono. Nah nek gak ditebus kan bisa jadi menjadi budak kan ngono sing tawanan perang. Wallahu taala iku hukum Islam nggih. Ini hanya untuk menunjukkan bahwa memberi sedekah kepada paman itu lebih baik, terutama pamannya membutuhkan tadi itu lebih baik daripada bersedekah kepada budak ngoten nggih. Ya niku mungkin nek cara jenengan. Iki perbandingan saja Pak nggih. Wa Asma binti Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu qalat nggih. Qodimat nggih. Den dikatakan saking Asma binti Abu Bakar nggih. Ya ini Asma kemarin Asma itu mempunyai ibu yang masih musyrik nggih. Ya ini Qatilah binti Al-Uzza. Jadi istrine Abu Bakar ketika Abu Bakar apa itu masih belum masuk Islam dulu nggih. Sehingga istrine iki dipegat karo Abu Bakar karena nggak mau ikut masuk Islam. Qodimat teko, alaya ing atase ingsun sapa umi ibu ingsun. Yani ibuke sing musyrik iki nekani Asma nggih. Asma iku putrine Rasulullah lebih tua sekitar 10 tahun dari Ibunda Aisyah. Yani dari adike nggih. 10 tahun sekitar 10 tahun nggih. Dan Asma ini meninggal di umur sekitar 100 tahun. Umurnya tua Asma ini. Sekitar 100 tahun dan di umur 100 tahun itu tidak ada satu gigi pun yang rontok. Iku Asma. Luar biasa nggih. Oh, saya cerdas marneng cara saiki umur 100 tahun saya cerdas marneng. Lah sampean umur pira saiki gak cerdas marneng kan ngono. Nggih. Jadi Asma nggih. Wahya utawi ibu ingsun, hale utawi ibu ingsun iku musyrikatun wong wedok musyrik. Fi ahdi Rasulullah ing dalem zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fastaftaitu mongko amrih fatwa sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku njaluk fatwa ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dek gawani wong gebiyen memang diparani ibuke sing isih musyrik gak wani nampa. Perkara apa urung roh secara syariat Islam boleh atau tidak, sehingga njaluk fatwa ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu matur sapa ingsun qodimat.
teko alaiha ing atase ingsun sinten ummi ibu ingsun wa ya alaiha ummi ku ragibatun wadon kang berharap nggih. Berharap mungkin berharap anaknya kembali musik atau piye mungkin nggih. Ragibatun nggih, berharap. Iki ragibatun ning kene kok diterangno oleh ragibatun niki ning kene diterangno apa iku nggo panganan, nggo hadiah. Nggo hadiah. Jadi ibuke mbek nggo hadiah, dikei hadiah anake nggih. Kangen anake kene nggih. Afa asilu apa to nepung sapa ingsun umi ibu ingsun apa oleh enggak kita nyambung mbek ibu sing isih musyrik. Kala matur sinten Kanjeng Nabi na'am yo sili nepung sira umuke ing ibu ira nggih. Saling memberi sik oleh, saling memberi hadiah masih boleh nggih dengan orang tua yang masih musyrik non Islam misalnya wong tua non Islam kita masih boleh berhubungan nggih. Gak oleh mbok putus. Muttafaqun alaih. Wa qaluhu utawi ucapane Asma ragibatun yaiku ragibatun taimatun nggih. Tegese manganan ing di kang ing dalem serta ingsun yakni digakno pakanan. Asma itu digakno pakanan ya. Tas aluni Asma digakno pakanan. Oh, gak ngono nek sing iki gak ngono iki pemahaman iki. Nek kula maos teng sarae dulu pernah ngaji niku ibuke gakno panganan ning gone Asma ngoten. Nek niki mboten nggih. Aimatun tegese kang ngarep-ngarep ma ing di ana ing ngersane ingsun tas alu hale nyuwun ingsun saeneng suwiji-wiji. Ibuke teko ning gone Asma njaluk sesuatu malahan. Heeh, nek niki keterangan niki. Tapi kula riyen angsal keterangan mboten. Ibuke sing nggawa hadiah. Ya artine sama saja lah mungkin anake sing kaya hadiah atau ibuke sing kaya hadiah terserah. Kila den ngendikake kanat ana sapa umi iku ummuha ibuke Asma minan nasabi saking nasab. Wakila lan den ngendikake minar radhaah saking susuan. Wasohi utai sing soha iku alawalu sing pertama yakni anak sangka nasab, yakni bener-bener anake Abu Bakar ambekan ibu iku mang yakni Qatilah binti Al-Uzza nggih. Nggih. Asma iki duwe anak Abdullah bin Zubair. Asma'i pernah dinikah Zubair bin Awam. Terus akhirnya pegatan. Zaman sahabat ya ana pegatan, mulai saiki umpama ana pegatan ya wajar. Ya meskipun pegatan itu tidak solusi terakhir tapi zaman sahabat juga sudah ada. Nah, Asma pegatan bean Zubair bin Awam ya. Jadi Zubair bin Awam pernah jadi mantune Abu Bakar gampangane ngono. Bulat-bulat ke biyen sampai sak kancane dhewe. Nek ndelok sejarah iku nek maca kula kadang ya lupa-lupa, cuma men nek delok rata-rata bulat-bulat ning antara sahabat, antara Rasulullah, antara sahabat ngoten. Iku mantan masalah iki mantune iki ngono modele ngono. Heeh. Ditawakno iki ngono. Tawakno kancane dhewe. Heeh. Muhammad ya. Kayak malam Jumat piye? Nawani sapa jenenge Mas? Eko. Oh. Wa ya ragibatun afa asilu ummi? Naam nggih. Oleh nggih nyambung nggone ibuke nggih. Nyambung ning nggone ibuke. Meskipun isih musyrik nggih. Jadi nyambung iku ning nggone gemang terangno awal mau sampai keturunan yang panjang nggih. Sampai Rasulullah pernah menyuruh menyambung sampai keturunan masih keturunane Nabi Ismail iki dikon nyambung. Yakni keturunan Nabi Ismail sing ana ning nggone Mesir iki dikon nyambung karo Rasulullah SAW. Padahal Rasulullah tok Nabi Ismail itu sampai keturunan sekitar ke-27 mbah 26. Berarti jauh kan? Ketika kita masih tahu keturunan sampai ke-27 kok isih tahu iku ana hubungan nasab, iku isih disyariatno nyambung gitu. Lah mungkin juga nek diperpanjang, nggih berarti asal isih padha wong Islame, isih padha wong menungsone, kita harus baik saja, nyambung semuanya nggih. Meskipun wong Kristen, wong Hindu, wong Buddha, kita sebenarnya harus nyambung secara silaturahim nggih. Supaya mungkin bisa mendakwahi dan lain sebagainya. Isih padha-padha anak Adam lah ngono malehan. Itu. Jadi mulane kata-kata silaturahim nggih.
Silaturahim iku dienggo ambek teman juga nantinya bisa nek dimaknani yang lebih luas iki padha-padha menungsone. Meneh kanca dhewe padha-padha Islami sedulur sama Islam itu bisa juga nanti silaturahim sampai seperti itu bisa. Meluas lebih panjang cuma berpahala toh? Ya berpahala, cuma pahalanya lebih besar yang ada hubungan kerabat. Ngoten lho, Pak. Tetap berpahala sampean silaturahim mbek koncone berpahala. Sing penting aja koncone sing wedok terus berdua-duaan ngoten ngono. Heeh, silaturahim iki ning gone rondo mbok budali dhewe. Cah ya iku ya gak dadi ngono. Nek nandur gak apa-apa ngono. Nandur terus kemudian dilamar neh ra apa-apa. Nggih. Nggih. Wan Zainab Ats-Tsaqafiyyati. Saking Zainab Ats-Tsaqafi, nggih, iki satu hadis lagi, iki lagi setengah jam 1:15 leres nggih. Leres. Nggih, yo iki sik ngatasi iki, tak waca cepet insyaallah ngatasi ya. Satu hadis lagi nggih. Wan Zainab Ats-Tsaqafiyyah nggih. Saking Zainab Ats-Tsaqafiyyah imraati Abdillah bin Mas'ud. Yakni wong wedoke Abdullah bin Mas'ud, yakni maksude bojone Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud wong ndek. Ndek tapi kendel. Ya, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud. Jadi rata-rata wong pinter cilik rata-rata. Rata-rata wong pinter cilik, Mas. Nggih. Wah, tapi sing gedhe akeh ngono lho maksudnya ngono. Cuma dari tokoh ulama ngono jane cilik. Napa? Nggih. Maksudnya spesial lah nggih. Kula ustaz kula Dokter Faik nu wong cilik. Dokter Faik nu. Jadi dia ning kuliahnya kedokteran itu termasuk apa ning ngarani ngono kuwi. Ah nggih seperti itulah. Aku ora iso muni. Nggih. Ranking termasuk nggih. Non? Imam Syafi'i pripun? Nggih cilik menawa, mboten ngertos kula. Mon nggih. Jadi Abdullah bin Mas'ud kan ulama besar nggih. Jadi qalat ngendika sinten Zainab nggih. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tasaddaqna nggih, sedekah sira wahai wong wedok. Ya masyarun nisa wahai wong wedok sedekah sira. Walau min huliyikunna meskipun nganggo perhiasan sira kabeh. Terus Rasulullah wae wong wedok sedekah mesti sing mbok nggo sedekah perhiasanem. Saumpama ora ndek dhuwit iku perhiasanem bodol nggo sedekah iku sedekah. Alasannya mergo apa sing kemarin? Alasannya karena wong wedok iku termasuk banyak dari penghuni neraka nggih. Cuma iki lanjutane mboten sing niku. Qalat ngendika sinten Zainab, farajatu mongko teka sapa ingsun ila Abdillah bin Mas'ud maring Abdullah bin aku teka ning gone bojoku. Ngono gampangane iki. Fakultu mongko matur sapa ingsun lahu maring Abdullah bin Mas'ud. Jadi Zainab teka ning gone bojone yakni Abdullah bin Mas'ud. Innaka satemene sira iku rajulun wong lanang khafifu dzatil yadi. Wong lanang sing tangane enteng yakni gak ndek bondo. Bojone dikono wahe innaka wahai Ibnu Mas'ud nggih. Bojoku curah iki ngono nggih. Kowe iku wong lanang sing gak ndek bondo, wong lanang sing melarat. Bojone melarat. Zainab sugih. Non? Ilmune sing kathah. Mulane rezekine Abdullah bin Mas'ud rezeki ilmu, rezeki harta tidak. Ora patek ndek bondo. Wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qad amara teman-teman perintah sinten Kanjeng Nabi na ing ingsun, yakni wong wedok bisa sedekati kelawan sedekah. Ya. Rasulullah ngongkon wong wedok iku sedekah wae Ibnu Mas'ud, tapi sampean niku aku ape sedekah metu ning gone wong miskin sampean niku miskin ngono lho. Ya gimana? Sampean niku gak duwe apa-apa ngono. Kan luwih apik tak sedekahno sampean kan ngono. Fa innahu mongko sak temene Fakti nggih, fakti mongko teka sira hi ing nabi. Fas'al mongko takono sira hu ing nabi. Takokno nggih, oleh enggak ngono. Fa ing kana mongko lamun ana apa dalika mengkono sedekah iku yujziu nggih.
iku yujzi'u mencukupi nggih apa sedekah mau ani saking ingsun. Yani takono Nabi apa sedekah kuwi tak kena sampeyan wis cukup ngono lho. Ngene wis oleh ngono lho. Oleh apa oleh sedekah ku tak kena sampeyan yakni bojone dhewe sing mlarat iku. Heeh. Cukup disedekahno nggone bojone dhewe sing lanang ngono. Muga sing lanang mlarat e. Wa illa lamun ora saraftu mongko nggih nyodakono sapa ingsun ing harta mau ila wirikum maring sakliyane sira kabeh yakni sakliyane Abdullah bin Mas'ud mbek anak-anak sing ning omah iku mau. Mbek anak-anak terus mbek anak-anak mergo anak-anak iki tanggungane wong lanang gak tanggungane wong wedok. Wong wedok ndek harta akeh lah iku kewajiban nanggung beban wong lanang. Wong wedok penak ya. Nek wong wedok ngekeki bojone ngekeki anake iku hitungan sedekah tersendiri, uga hitungan nafkah. Iya ya. Kecuali nek sing lanang ngekeki nafkah iki kanggo sampean mbek anak-anak, beda kan? Berarti dindum mbek anak-anake. Maksudnya harta pribadi wong wedok iku ya untuk pribadi. Tanggung jawabe anak-anak mbek liyane iku wong lanang. Nek saiki sing akeh sik campur aduk muga bondone kur saithik ya. Saking saumite gak ngalahno pada zaman sahabat nih, sahabat sugih-sugih. Ya, nek cukup ngono ya. Nek kira-kira jawabane Kanjeng Nabi gak cukup, ya wis berarti tak sedekahno ning gone wong liya ora ning gone sampean ngono. Faqala mongko matur limarang ingsun sinten Abdullah balik tihi nggih. Balik teko sapa sira hi ing Nabi, anti ya sira. Ya budal dhewe kono kok ngono, kok aku ngono. Kongen budal dhewe anu Zainab yo. Fa antolaktu mongko budalan sapa ingsun faidan mongko dumadakan imraatun utawa wong wedok minal ansori sang sahabat Ansor iku bibabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning gone pintune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dadakan bareng aku budal ning Rasulullah ning depan pintu wis ana wong wedok Ansor ya ning gone depan pintune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hajati nggih kang utawi hajat ingsun iku hajatuha ya hajate imro'ah sing ning ngarep lawang mau. Wong padha. Padha, karepe padha. Cara sedekah ning gone bojo mbek anak-anak ngono piye ngono. Karepe padha. Mergo bojone melarat. Anak-anak otomatis anak-anak kan tanggungane wong lanang ngono. Mulane wis pisah lah, misale ana rondo nggo anak 3-4. Asline rabi rondo anak 3-4 gak masalah. Anak 3-4 nang tanggungane bojo sing dhisik asline. Nek rondo pegatan lho nggih. Tanggungane bojo sing dhisik, ora tanggungane bojo sing saiki mboten asline. Nggih nek bojo saiki nanggung iku nilai sedekah tersendiri, uga kewajiban nafkah. Ngono mlane umpama ana rondo pegatan anak 15 sebenarnya Rabi gak apa-apa aja wedi anake iku tanggungane bojone dhisik ngono lho. Asline ngono lho. Asline ngono, asline ngono. Iku lak hukume wong Jawa kene, Pak. Hukum Islam enggak seperti itu. Iya, iku asline kudune bojone sing dhisik. Nek bojo sing saiki iku umpama kae ya sudah kebaikan tersendiri berarti bojone apian tenanan lah ngono kemane. Wis jos tenan pokoke ngono. Bukan kewajiban, maksudnya bukan kewajiban ya. Hajate padha wa kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qad ulqiyat nggih. Teman-teman den tibaake alaihi ing ngatai Kanjeng Nabi apa al-mahabatu apa ya al-mahabatu wegah. Wong menghadap Nabi ku wegah ngoten lho nggih. Wegah. Jadi sungkan. Jadi sahabiah mah ape mlebu menghadap Nabi wegah sungkan. Fakhor ninggir lawang to. Dadi wong itu Ansor ninggir lawang, Zainab juga akhirnya ninggir lawang. Perkara wegah ape madhep Rasulullah iku wegah. Nggih sungkan. Fakharaja mongko metu sok alaina ing atas kita sapa Bilal metu kanggone Rasulullah. Fakulna mongko matur sama ingsun lahu maring Bilal. Non? Iku piye iku? Ikti teko sira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhbirhu mongko ngabarno sapa sira hu ing nabi anim ra'ataini sak temene kita wong wedok loro iku bil babi ana ing dalem lawang tas ala nikah
Tas alat hale teko sapa? Sik. Tas ala nikah. Sebentar. Ini berarti bil babi. Tas ala nikah hale takon nggih sapa? Kita wong loro ngoten nggih imrata ini kaing panjenengan nggih. Panjenengan Rasulullah maksudnya kongkon makilno ning gone Bilal mau nggih. Tas ala nikah niku tas alani iku maksudnya wong wedok loro mang lho Zainab ambek wong wedok Ansor nggih. Tas alani nggih. Atu jiziu apa to den ganjar apa sedekah anhuma saking kita wong loro wong wedok iki ala azwaji ma ing atase bojone wong wedok loro iki wala atyatami lan ing atase pira-pira anak yatim fi hujrihima kang tetep ing dalem omahe kita berdua. Jadi ning kono ya ana anak-anak yatim. Ya ini anak-anak sing ditanggung ning omah iku mau. Oleh enggak sedekah ning gone bojo sing miskin mbek anak-anak sing ditanggung ning omah iku mau. Wala tuhbirhu lan aja ngabarno sapa sira hu ing Kanjeng Nabi man sik. Nah, wala tuhbirhu lan aja ngabarno sapa sira hu ing Nabi man utawi sapa ngono. Nahnu iku kita. Aja ngabarno sapa to kita iku ngono. Ya ngono lho. Aja kandhari aku kan isin dan sungkan kan. Aja kandhari. Fadakhala mongko mlebu sapa Bilal ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu mongko takon sinten Kanjeng Nabi hu ing Fasalahu mongko takon sapa Bilal hu ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko jawab lahu maring Bilal sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man iku sapa to huma utawi karone? Sapa wong loro mau? Wong loro ngongkon rahasiakno tok jero Bilal ditakoki. Sapa wong loro iku mau? Kala matur sinten Bilal imraatun minal ansor nggih. Yaiku wong wedok sangka kalangan Ansor wa Zainabul lan Zainab. Faqala mongko matur sinten Kanjeng Nabi. Faqala mongko matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyu zayani bi utawi Zainab sing endi? Wong Zainab iku akeh. Iya ya Zainab. Iya iku Zainab ngoten. Ayyu zayani bi utawi Zainab sing endi? Iku iya ya Zainab. Qala matur sinten Bilal imraatu Abdillah bojone Abdullah bin Mas'ud. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngerti, Rasulullah ngerti nek Abdul bin Mas'ud itu miskin ngono lho. Wong sahabat dekate termasuk khadime Rasulullah kok. Lahuma iku keduwe nggih. Wong wedok loro iku mau ajroni utahe ganjaran loro. Oh, ana ganjaran loro. Ajrul qarabati yaiku rupane ganjaran kerabat ngekeki kerabat. Wa ajru sedaqati lan ganjaran sedekah. Nggih muttafaqun alaih. Dadi nek ana wong wedok sugih kok lomo mbek sing lanang terutama gak patek duwe, lomo mbek anak-anake dengan uang pribadi, dia ini termasuk oleh ganjaran loro, ganjaran ngapiki kerabat ambek ganjaran sedekah. Ngoten. Lah wong lanang yo ngono, padha wae asline. Wong lanang ngekeki anake kaya bojone ya diitung sedekah karo Allah Subhanahu wa taala. Sama, asline padha wae nggih. Wong wedok juga seperti itu. Penak to berarti nek ana wong wedok sugih ya sing lomo lho ambek bojone melarat kan. Nggih, ngoten nggih. Ya dadi iki termasuk apa iku kita dengan ngaji iki akhirnya kan ngerti bahwasanya wong wedok pun sedekah ning gone bojo iku oleh nggih. Angsal toh? Angsal memang zaman Nabi sudah ada saudagar kaya dari sahabiah itu. Mereka usahane apa? Sebagian besar mereka itu usahane itu kosmetik wong wedok nggih. Cara saiki ya kosmetik, ya baju-baju kan ngoten wong itu. Meneh saiki wong itu online niku nggih to. Usaha seperti itu bisa kan ngoten nggih bisa. Dan boleh mempunyai harta sendiri juga Bu. Juga enggak dibatasi. Mulane emansipasi wanita itu enggak seperti itu. Mas itu enggak harus bebas-bebasnya terus metu sakarepe dhewe kaya lanang mboten, tapi dia masih dibolehkan dengan batasan-batasan syariat. Ngoten nggih. Wallahu taala alam. Nah, nek saiki sebaiknya wanita misalnya di rumah itu malah lebih mudah, mergo dengan online sudah bisa kan ngono. Nggih, dodol online kadang kayane luwih akeh timbang karo sing
lanang kadang meneh sing mbait Shopee, mbait ning gone apa? Aplikasi Shopee, aplikasi apa? Tokopedia sing mbait ngono kuwi malah duwe karyawan, kadang malah ning omah tengok-tengok duwe karyawan nggih. Wallahu taala alam nggih, mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmah dari kajian ini dan disertai rahmat Allah Subhanahu wa taala ya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.